arep mupuk nyampur dhisik pupuk lur. Nah iki aplikasine sak-sak banding sak-sak gitu, pupuk oreane sak-sak, terus poskane ya sak-sak. Jadi iki sekintal iki pupuke lur. Nah nek wis disuntek baru dicampur diaduk-aduk ngono kuwi lur men rata. Nah nek wis rata baru diadai goneng sawah disebarne. Nah iki sebarne iki lur. Iki lahane seprapat hektar lur. Jadi dipupuk sekintal. Nah pupuk oreane setengah kintal, poskane setengah kintal, jadi pupuk sekintal iki lho. Iki pupuk sing pertama iki sian lho, sing pupuk sing pertama. Tandure wis umur 15 dina iki.